Lanjut sampur jaipong meja kali. Nggih, Bapak Haryono, Bapak Empu sing duwe keris sak daerah Balong Panggang dapet. Mlambai sampur sareng kali Pak Guru Dipyo sange pengampun menganti Gresik. Kekali priyantun udal kita aturaken monggo. Monggo Pak Haryono sareng kali Pak Guru monggo tindak mriki joget bebarengan gawa sampur panjenengan nyuwun gendeng jejogetan monggo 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 Pak sampur panjenengan nggih monggo Bapak Haryono. Esok awan nganti bengi neman yen disawang liya kang nyayang kleyang tak sawang mencelok ning apa dheweke ngaleh pentlon elah tak suwun mbok aja ngece podang kuning ngagawe pikirku kuping seret ireng tak sawang tambah manis bebunga yen kelakon nyanding slirat ora bakal atiku kagiwang liyan yen si podang andut dot ati keberangan nora ati kutan saya ketura tak senan nison pikatku lote beto ayo duluran banget desa supaya makmur nyambut gawe penake asil gunane aja males aja
apes dah kiyata yen pengen urip kang mulya ayo dulur tandang gawe makmur nyambut gawe meringake rezekine ojo males munda apes yo kiyato yen kepengin uripmu mulya ayo dulur desa supaya makmur nyambut gawe benar